سلي الدوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي التوبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنب العظيم. مغى إلهي تولي الفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر ذنبي العظيم. ذنوبي مثل أعداد رمالي فهب لي بدي ذا الجلال فعمري لا قيس في كل يوم وذنبي زائد كيف اهتمالي. إلهي لس في رجوسي أهلا ولا أقوى على نار الجحيم للتوبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina syiratal mustaqim. Syiratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Terus lagi kalau ini wal jaizu tai perkara jaiz mainku barang yuta sawaru kang den gambarake apa ma fil akli masyaallah ma iku barang yuta sawaru kang kena den gambarake fil akli ing dalam akal wujudu apa wujude ma wa adamu lan ora anane ma kajawazil maghfirati kaya den menangake nyepurane den sepurane minangka sang Allah liman mare wong asa kang maksiat sapa wong minal mukminina saking pira-pira wong mukmin wa minal hukmil adhim wa sama sunatal ilahiyati
wa ya adatullahi fi ibadi fi kulli amalin amilu ifratan wa jumu'au jumu'an wa ya kathiratun mazkuratun fil Qur'an wal hadis. Ngeten para bapak. Wingi kula akan nerangake wajib kali muhal. Gusti Allah niku nggadahi sifat jaiz. Sifat jaiz niku perkara sing digambaro wujude nggih mboten wonten nggih iso wujud iso mboten. Kajawazil maghfirati kaya dene disepurane dosane wong sing maksiat. Sebab menungso kawulane Gusti Allah wonten sing maksiat nggih wonten sing boten. Kados contone nabi niku maksum. Sering kula aturake jenengan. Nabi niku maksum dijogo nglampahi dosa kali Gusti Allah. Wali niku mahfud. Mahfud niku wonten nalika isih dereng ketok kewaliane niku sekali tempo ya nyolong bering kados penggedene tasawuf Fudel bin Iyad niku lak rumin pembegal. Pembegal handal malah ketuane beliau. Tapi di saat dengan ten sejarah begale Fudel bin Iyad niku lak boten purun ngenai tiang estri tegese merkosa boten. Boten purun mejahi. Nggih ditinggal-tingali sing dibegal. Ana wong kono sugih tapi medhit dibegal, dimaling lah. Sekali tempo beliaunya niku alah angsal hidayah kali sanging Gusti Allah. Sehingga diparingi tobat lan dados sabab biaya langsung sawanten salah setunggal ulama besar sehingga dadilan alimi dados terkenal Fudel bin Iyad sakniki terkenal dawuh tasawuf niku. Kados contone mboten tebi-tebi panjenipun Kanjeng Syekh Sunan Wali nggih punika Sunan Kali Sunan Raden Syahid Sunan Kali Jogo niku kan kabare ten sejarah kan beranda loko loko jaya. Ning nalika nglampahi nglampahi ngoten kan sing dipendhet kan ya gadane abahe ki Mbak. Sebab kemungkinan menurut pikirane beliau Pak. Bapake niku dadi pimpinan ning ora adil, meletes rakyat. Sehingga diparingi penggalih penemu sing kokoh sing kuat. Iki nek gak tak jikik tak kekno rakyat iki bapakku modelku ngene. Sehingga nggih mendhet niku. Nggih sekali tempo mendhet gadane tiang ning diparingake rakyat sing boten gadah-gadah. Niku praktek lak ngoten. Tapi Sunan Kalijaga niku sekali begitu panggih beliau Kanjeng Mbah Sunan Bonang ten sejarah niku. Niku keninge beliau niku pun ketinggal iku ono sinare. Bila Mbah Sunan Bonang langsung plek ditugasi niku. Pekara Mbah Sunan Bonang kan dipalingi Basiro Ageng sehingga ngertos keninge Sunan Kalijaga niku pancarane kuat iki bakale wong alim ngoten. Ha niki termasuk tiang ahli sing asale ngoten polahe dadi sababe diangkat derajati kali Gusti Allah. Gusti Allah ku nyepura tiang ahli maksiat itu urusane pangeran. Kados contone ngeten Pak. Sifat jae sing Gusti Allah ku nggambarake kula jenengan. Tiang jejodohan lanang wadon kumpul antara jale kali sing estri. Kumpulan niku wajib sebab niku urusan biologi. Bahasane umum nafah, nafkah zahir, nafkah batin. Urusan kumpul niku wajib sebab niku nafkah batin. Tapi anak dadose bocah mau apa kumpule wae dadi hamil mboten niku urusane Gusti Allah. Aja kok dobeh
iki wis nikah engko mesti ndak anak mboten kira. Wong kenyataane kathah tiyang mboten gadah yoga. Nggih mboten lan niku hak fitune Gusti Allah, niku namine sifat jaise Gusti Allah. Dadi ana wong jejodohan lanang wadon mulai nom ngantos sepuh kok mboten gadah yoga. Niku hak Gusti Allah, tapi kumpul niku wajib. Sebab nek mboten dikumpuli niku sakit nuntut dados pegatan.